Walau kowe wis rapi resmi tresno kok bojone uwong yen waro aku mung trimo tumplo sing tak jaluk waktu kanggo aku senadyan sedelo bisa nyenengke atiku kembang mladi aro kandhane ati iki kira kowe wani sumpah tresno iki kanggo awakmu mugi Gusti tansah ngijabahi ayo yo warna terpowilis yen eling nalika semono kowe teko mas arep ngomong apa ning isor lampune kerja